Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Para bapak, para ibu, alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking kathahipun nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nikmatani makbunun fihima katsirun minan nas. Wonten kalih nikmat ingkang kathahipun tiyang kesupen, ingkang sepisan as-sehat, nikmat kesehatan. Kita sami saged ngrasakaken nikmatipun sehat nalikanipun kita sami sakit. Mila saderengipun kita sami punika sakit lan mugi-mugi mboten sakit, monggo kita sami emut dumateng nikmat kala wau. Wa qalilun min ibadihi syakur. Sekedhik tiyang ingkang kersa syukur kalian nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih waktu luang. Tiyang ingkang ginakaken waktu luang kagem nindakaken perkawis-perkawis ingkang manfaat, punika tiang-tiang ingkang beruntung. Kados wonten firmanipun Allah Subhanahu wa taala, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Menawi kita sampun rampung setunggal urusan, punika monggo pindah dumateng urusan sanesipun sepatus kita sami punika saged dipun paringi pahala dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi wonten sabdanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikanipun sahabat menawi wonten katu Abdullah bin Umar ngendikaken bilih idza amsaita fala tangtadiris sobah. Manawa sira kabeh ana ing wektu sore isa nindakake salah setunggalipun amal aja nunggu nganti esuk. Wa idza asbahta fala tangtadiril masa. Menawi saged nindakaken wekdal enjing ampun ditunda-tunda ngantos sonten. Khawatiripun apa? Mangke kita sami wekdal salajengipun repot sangat. Para bapak, para ibu, kita sami lajengaken sekalian bangsuli sekedhik saking dua bab pertama ingkang kita aturaken kala wingi. Dibenci tidur sebelum sholat isya dan bercakap-cakap kecuali mengandung kepentingan. An Abi Barzata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakrahun nauma qoblal isya'i wal haditsa ba'daha. Saking Abu Barzah radhiyallahu anhu, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten remen, makruh, membenci tiyang ingkang sare saderengipun isya lan sabibaripun misa punika namung ngobrol, punika dipun larang. Kejawi tiyang-tiyang ingkang nggadahi hajat kepentingan. Contohipun tiyang ingkang nggadahi hajat mangke badhe rondo mbok menawi jam 12 napa jam 11, tiyang kala saderengipun wekdal punika sare kagem mengistirahatkan badan punika kepareng utawi perkawis-perkawis sanesipun ingkang wonten manfaatipun. Ning menawi mboten wonten manfaatipun dipun benci. Dados sare ingkang langkung sae pripun? Sak sampunipun salat isya enggal-enggal punika persiapan nggih, persiapan nyiapaken ingkang kagem kepentingan sare nggih menawi istilahipun pekerjaan-pekerjaan ingkang saged dipun rampungaken sekedap dipun rampungaken mangke salajengipun sare lan saged wungu sepertiga malam ingkang akhir. Dipun benci tiyang kala wau sare saderengipun ngisa lan begadang sak sampunipun salat isya kejawi wonten maslahahipun. Salajengipun dipun anjuraken salat subuh di awal waktu. Salat subuh sing sae paling sae niku salat subuh di awal waktu. Kalau ini sampun dipun aturaken hadis Ibunda Aisyah, kunna nisa al mu'minati jazhadna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatal fajr mutalafiatin bimurutihinna summa yang takilna ila buyutihinna hatta yagdina sholata la ya'rifuhu akadun minal gholas. Ibunda Aisyah punika cerita para wanita ing jamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tindak teng masjid nindakke salat subuh mulut mutalafiatin bimurutihinna
Nek cara saniki ngangge kemul nggih nutupi anggota badanipun. Nek cara kita nggih ngangge ruko, ngangge pakaian salatipun. Nggih. Ngantos rampung nindakaken salat subuh wangsul dateng dalemipun punika taksih dalam keadaan peteng. Maksudipun apa? Salat subuh punika saenipun di awal waktu. Pembahasan salajengipun, kapan tiyang punika dianggap taksih angsal waktu salat? Kapan tiyang kala wau dipun anggap tasih angsal waktu salat? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man adraka minas subhi raqatan qabla ayyatlu asyamsu faqad adraka subha wa man adraka raqatan minal asri qabla ayyagruba syamsu faqad agrobal asra. Abu Hurairah radhiyallahu anhu ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sapa wonge kang nindakake salat subuh sadurunge terbit matahari lan dhewe angsal setunggal rakaat mila sampun dipun anggap sah sempurna salat di waktu subuh. Lan tiyang kala menawi nindakaken salat asar angsal setunggal rakaat ngantos srengenge punika islop punika sampun dipun etung tiyang kala wau nindakaken salat asar ingkang sempurna. Maksudipun ngeten, nalikanipun tiyang kala wau batas akhir nindakaken salat maghrib inggih punika sesaat saderengipun matahari punika terbenam. Kita terus misalnya sesaat matahari punika terbenam, kan ketika matahari terbenam punika dipun larang nindakaken salat. Dados beberapa waktu tiyang kala wau kira-kira 5 menitan saderengipun adzan maghrib punika sebenarnya waktu dilarang nindakaken salat. Dados menawi jenengan punika kinten-kinten nindakake salat asar punika wekdalipun seprapat jam saderengipun salat maghrib secara ukuran waktu salat sah. Dan punika waktu akhir waktu salat asar. Sing paling sae pripun? Tiyang nindakaken salat asar di awal waktu. Kalau ini sampun dipun aturaken napa hukuman utawi dampak tiyang ingkang ninggalaken salat asar? Tiyang ingkang ninggalaken salat asar kados dene kelangan keluargane kalih harta bendane. Dados ampun ngantos kita sami punika gampang-gampangan ninggalaken salat asar. Mekaten ugi kagem nindakaken salat subuh. Menawi tiyang kala wau contonipun menawi srengenge punika terbit antawisipun jam 6 kirang seprapat. Dados nalikanipun tiyang kala batas paling akhir inggih punika setengah 6 ya punika sampun batas paling akhir tiyang kala wau nindakaken salat subuh nggih. Dados sampun kapetung tiyang kala sah nindakaken salat subuh lan salat subuh termasuk masuk waktunya nggih. Ning dipun benci napa tiyang kala mengakhirkan salat subuh. Sing sae salat subuh di awal waktu. Kados hadis Aisyah kala wau ngantos salat subuh rampung mantuk punika perkiraanipun taksih dalam keadaan peteng. Sehingga sholat subuh punika saenipun di awal waktu. Sholat yang terlupakan, menawi kita sami punika kesupen, Bu, nate kesupen boten sholat. Nah, nate, tiang ingkang mbok menawi niki pun persiapan sholat, anake rewel, nurokke anake, kebablasan, ngertine wau pun sholat. Nah, kelingane wingi pas mengke pas ngomong anake sesuk ngoten nggih. Sesuk niku ngomong anake nembe kelingan, Masya Allah, tadi malam aku ketake urung salat ngisak lah. Menawi tiyang kala kesupen nindakaken salat, manasiya salatan au nama anha fakaffaratuha ayusolliha idza dzakaraha. Saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate bersabda, sapa wonge kang lali saka nindakake salat utawi keturon saking nindakake salat, mula kafaroe penggantine yaiku yusolliha idza dzakaraha, nindakake salat nalikane kemutan, nindakake salat nalikanipun wungu saking sare. Dados contonipun dalu punika keng rumah sakit napa dalu punika saking luar kota sare
nglilir punika pun jam 7 nggih. Tangi pun jam 7 nggih. Jam 7 niku langsung nindakke salat. Niki berarti meninggalkan salat utawi kesupen salat utawi terlupa saking salat karena udzur. Menawi karena udzur, kapan tiyang kala wau kemutan, kapan tiyang kala wungu saking sarenipun, tiyang kala wau saged nindakke salat. Wonten malih tiyang ingkang sare jam 11, nglilir-nglilir jam 4 ngantos dereng duhur pun dugi wektu asar nggih. Wekdal jam sekawan kala wau enggal-enggal nindakaken salat duhur kalian salat asar. Saged dipahami nggih? Nate kesupen. Nate nggih. Nah, sifat kesupen punika bagian saking sifat manusia. Mila nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih nindakaken salat punika nate kesupen. Rasulullah nate nindakaken salat duhur nembe kalih rakaat, terus Rasulullah salam, terus Rasulullah medal. Wonten sahabat ingkang ngimutaken, ya Rasulullah, salate kala wau punika dipun kosor, diringkes dados kalih, napa panjenengan kesupen? Oh, berarti aku mau lali. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nindakaken melih kalih rakaat, saderengipun salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nindakaken sujud sahwi. Bab salajengipun, apakah orang yang sengaja meninggalkan sholat hingga berakhir waktunya boleh mengkodoknya? Niki sengaja. Nek kalau wau kesupen apa keturun, niki sengaja. Wonten kitab Al-Muhalla, Ibnu Hazm rahimahullah menulis, sesungguhnya Allah telah mengalokasikan waktu tertentu untuk sholat fardu yang diapit oleh waktu permulaan dan waktu penghabisan. Sholat dikerjakan dalam kesempatan yang sudah tertentu dan akan batal bila dilaksanakan dalam waktu tertentu yang lain. Oleh sebab itu, tiada perbedaan berarti antara orang yang mengerjakan sholat sebelum waktunya dengan orang yang mengerjakan sholat setelah waktunya, karena kedua orang tersebut mengerjakan di luar waktu yang sebenarnya. Lain dari itu, bahwasanya mengkodok sholat adalah kewajiban dari syariat, sedangkan syariat tidak boleh ditentukan selain Allah subhanahu wa ta'ala melalui lisan Rasulnya. Andai kata kodok sholat harus dilakukan oleh orang yang meninggalkan sholat dengan sengaja hingga habis waktunya, niscaya Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan lupa mensyariatkannya dan tidak mungkin lalai darinya, dan mustahil Allah dan Rasulnya sengaja menyulitkan kita dengan tidak menerangkannya. Allah berfirman, wa ma kana rabbuka nasiya, dan semua ibadah yang tidak didukung dengan dalil alasan dari Al-Quran maka batalah hukumnya. Dados tiyang ingkang ninggalaken sholat secara sengaja, ya secara sengaja, maka apa? Tiang kalau wau berarti berdosa. Tapi kan enten tiang sing zaman riyen punika biasanya nek ngaji ngeten. Mambengi lali ngisa. Tes. Wau dalu lali ngisa. Terus ustaze sanjang ngeten, berarti rasa subuh sisan, rasa luhur sisan, rasa ngantar nganti sesuk bengi lekase isak meneh niku klentu. Terus nalikanipun tiyang kala wau terlanjur meninggalkan salah setunggalipun pada salat, nggih tiyang kala mboten pareng ninggalaken kewajiban salat salajengipun. Mboten pareng malah ditumpuk dados gangsal wekdal. Waktu-waktu yang terlarang mengerjakan salat, waktu ingkang dipun larang nindakaken salat. An Uqbah bin Amirin radhiyallahu anhu qala salasu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihinna au nakbura fihinna mautatana. Saking Uqbah bin Amir panjenenganipun ngendika wonten 3 waktu nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat nindakaken salat lan mengubur jenazah. Ingkang sepisan ketika matahari sedang terbit hingga betul-betul nampak. Dados nalikanipun srengenge jedul pas waktu terbit punika dipun larang nindakaken salat. Kedua, ketika matahari pas berada di tengah sampai bergeser ke arah barat. Dados nalikanipun srengenge tegak lurus punika dipun larang salat. Biasanya punika menjelang waktu duhur. Punika dipun larang salat ngantos gumlewang utawi matahari ke arah barat
nembe angsal nindakaken salat nggih punika waktu duhur. Ketiga, pada waktu matahari condong menjelang terbenamnya hingga terbenam. Dados nalikanipun srengenge punika islop waktu ingkang dipun larang salat. Dados waktu terbit nomor kalih, waktu tegak lurus nomor 3, waktu nalikanipun srengenge punika terbenam utawi islop. Tiga waktu dilarang sholat lan dilarang menguburkan jenazah. Sahih Ibnu Majah, Imam Muslim, Aunul Ma'bud, Imam Tirmidzi, Imam Nasai. Wonten hadis sanesipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelasaken alasan dipun larang tiyang kala wau nindakaken salat kala wau. Saking sahabat Amr bin As, sholat subuh lah, kemudian janganlah kamu sholat lagi sampai matahari terbit dan meninggi, karena sesungguhnya matahari itu ketika terbit, ia terbit di antara dua tanduk syaitan, dan ketika itu orang-orang kafir sedang bersujud kepadanya, baik kepada matahari atau kepada syaitan. Dados nalikanipun kita sami punika sampun nindakake salat subuh, mboten pareng nindakake salat sanesipun meleh. Misalnya niki salat subuh terus ajeng nindakake salat sunah, mboten pareng ngantos srengenge punika terbit. Sak sampunipun terbit nembe saged nindakaken salat sunah ba'da suruh utawi salat sunah duha. Dados waktu awal salat duha sak sampunipun matahari meninggi setinggi tombak utawi sak sampunipun matahari terbit dengan sempurna. Kemudian sholatlah karena sesungguhnya sholat yang disaksikan dan dihadiri para malaikat sampai bayangan tombak pas dengan tombaknya tegak lurus. Kemudian pada waktu itu janganlah kamu sholat. Terus nalikanipun waktu duhur, punika tegak lurus. Kemudian janganlah kamu sholat pada waktu matahari tegak lurus. Kemudian sholatlah karena sesungguhnya ketika itu api jahanam sedang dinyalakan. Apabila matahari telah tergelincir, maka sholatlah karena sholat ketika itu disaksikan oleh atau dihadiri oleh para malaikat hingga sholat asar. Kemudian janganlah kamu sholat sebelum matahari terbenam kecuali karena sesungguhnya ia terbenam di antara dua tanduk syaitan, dan pada waktu itu orang kafir sedang bersujud kepadanya. Dados larangan nindakaken sholat nalikanipun terbit, nalikanipun matahari tegak lurus. Berarti nek matahari tegak lurus niku saderengipun sholat duhur dilarang, kecuali sholat-sholat yang dilakukan berdasarkan sebab. Contoh tahiyatul masjid, masuk masjid diperbolehkan sholat walaupun pada waktu yang dilarang. Kalau misalnya kita sampai pun sholat subuh ajeng sholat meleh dilarang, kecuali sholat yang dilakukan dengan adanya sebab. Contohipun karena tahiyatul masjid lan sanes-sanesipun. Mekaten para bapak, para ibu, perkawis-perkawis ingkang kaitanipun kalian tata cara dan aturan sholat. Mugi-mugi nalikanipun kita sami saged mangertosi lan memahami tata aturan sholat kalau wau, kita sami saged sholat cocok sesuai kalian tuntunan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makaten kata kirang lebatipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.